Glubuk asmara Mase. Semangga semangga. Siang Masku, Mas Reza, yang liwat aku kelingan, ku bokai biar tak dolan, menjaga batu tulisan, warna abang, tanda kasih sayang. Pembukaan yang sangat luar biasa, fantastis, sensasional, fantastis, spektakuler. Menika Pak D sinten asmanipun? Pak D? Pak Yadi. Menika Pak No. Menika Pak D. Iki Pak Ju, Dek. Pak Ju. Pak Ju. Ketemu awake dhewe ning Sunter jare Pak No. Ning aku saya rada ngelingi. Kowe iki apa tadi anggere duit entek? Yuk, jiro lu. Sadatan sajroning ati datar utur saya ora ati aku lereng monggo Pak No dibablasaken podang kuning, bibar podang kuning mengke nyuwun Pak No nyuwun nganu walang kekek garap jaipong. Nggih. Iki podang kuning riyin. Cawetan. Catetan. Catetan. Dek Win. Yo. Cawetan sajrone.
sembah nuwun Bapak Bu nggih. Bos Ratno. Ayo Dek Nur. Baju bel, monggo. Monggo Pak RT. Din lang tahun lawase ana kene aku ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Benol wae sapa wong ayu enggal beli nganggo ngambang kangen ati payajan mung sedelo Bos. Pripun lagune napa Bos e? Mengken apa lagune? Pak RT nggih, siap. Nganti kegawa ngimpi gawa-gawa Dewi sing nanging ati dadi gelo tak goleki Dewi Windra ana Dek Mino jelas ya masuk
mumpung jumeneng bablaske napa Pak Slamet bablaske napa hae lah nggih hae no niki Ngrentengi Wanodya. oh ngrentengi Wanodya ngrentengi WDN nganti kegawa ing ngimpi gawang-gawang dek wiwin sing teko nanging ati dadi gelo tak goleki dek wiwin ra ono masedhe
nuwun Pak RT, Pak Slamet, ternyata bisa sampai dikaturke berkah barokah Mbak Maria.
Kayaknya bos samperin. juragan deh Pak Iya, No. ayo sini saya. Nah, pokoknya Dik saya Adi. nganggo tas selempang koyo ngono kuwi wis. Tak anggap juragan ngono wis. Sugeng sonten selamat Sugeng sore sonten, Bapak. Lagune Bapak. napa monggo Nggih. Mas-masku lagune Pak, napa Bu. niki? Lah, niki rombongan ketoke Pak No. Nggih. Nggih, niki rombongan saking pundi nyuwun sewu? Monggo. Oh, mriki mawon Dik Rizka. Oh, caket mriki. Nggih, caket mawon. Kesane lagu mboten, Pak? Mangke. Pak, Oh, nggih. Dik. Lho, tenan to. Dik. Aku ki lek Aku kok sedih aku. Pokoke ditenono sing nganggo tas lempang. Heeh. Nah, juragan. Lah iki tas rempang di Pak Didi. Nah, iki member, iki Mengke member. Bapak dina asmane Bapak nyuwun sewu. Bapak sinten menika asmanipun, Pak? Pak Oh, Slamet. Pak Slamet, Mat. Mat, Pak Eh. Dibun nang kene lho, Mat. Lah iki kan Pak. Oh, Nggih. nggih. Nek niki Pak Slamet kan duitnya banyak. Ya, lah nek kae? Orang kaya lek kae. Emang dia siapa? Udah kita sama-sama Dek. kerja. Yo Pak Pak RT. Pak RT nyuwun sewu nggih Pak RT. Ngapunten nggih. Nika maksudnya Slamet sing nika lho, Pak. Udah Nggih. kita sama-sama ngamen. Pak Slamet mugi rezekine tambah berkah barokah. Nggih, amin. Ora lokak ning tambah kebak. Amin. Ki kok nyuwun srihuning. MC lek pun diparingi nggih ngoten niki, Pak. Dek, Terus kita- lemesenge Dek, Dek, ki jatahku lho. Iya, peken kono. Bapak ki yo ngerti sing susah endi sing ngono. Kan auraku ya Dek ya. Iya. Auraku aura kegelapan ya Dek. Iya, gelap Iya. sekali. Pak, matur nuwun Pak Slamet. Mangkene ajeng nambahi malih mboten napa-napa lho, Pak. Nyanyinya ngarep kene bae Dik. Dadi pamirsa saking mriko nggih Ah, kesane saya tak mirsani. siaji, sing sayang maju, sing Saking sayang. mriko kesane mirsani. Iya. Nggih ben adil ya. Bapak kan sampun lah Ibu dereng. Dek, anu Dek Slamet. Iki anu dulure Dek Kencang Pitunggul. Ya. Pacaane saro asitro tenku tansah wos lumayan among nimas parane Jelas nanda. Iya. Sajose Dek. Pakno mau ngersake jeng miring. Iya. Dek Wiwin. Lama kos katon bejane Brong katomen corong aduh Wirakane sinawatan ambo seni Yen behas Monggo Pak Selamat Pak RT. Lagune napa? Bablasne anu Srihuning. Ke yo juragan ke, ki Ndi? sing lagi iki sing arep aku iki. Iki gina mau golek bojone Tasih kok. selempang. Mas, ngendi Mas? Jaluk lagu apa gak? Jaluk lagu sik no. Aja melu. Nang endi? Lagune apa? Oh, enggak. Oh, senengku lagune apa ya? Srihuning. Srihuning nih ya, jalukane Pak Slamet ya. Gak apa-apa. Terus liyane apa? Nganu. Apa-apa kira-kira Pak No? Sing ngono apa? Panggodane katresnan. Iya, panggodane katresnan. Wis ndang ngene
bayar sih. Oh iya toh kowe iki. Nek ora kene ngantek tritik lek ngomong lho. Bacaane sarwa edi Tenku tansah Sri Huning Pak Slamet. monggo joget Bapak Joget boten Pak Slamet. Om Demak Sokanya Indonesia monggo Pano oh berarti geser mundur meneh monggo Pak Slamet Monggo bapakku. Sri Huning mustika tubar lapo tresno ane sedaya pati marang Raden Wiratmaya akar ibu wae akar ibu Bagus Prasetyo Anandang ganti Deriska Agung sama ibu Mas Pai, Pak Slamet mboten HE melih. Pak Slamet, HE mboten. Oh. HE mboten kok. Dek, piye arep HE? Tase ditindai iki kok. Tenang. Aku le takon rada galak. HE mboten. Dedek ikut akong yuk. Ikut akong yuk. Bedane ndek tas maksudnya. Menika putunipun Pak Slamet. Nggih. Nggih, hai cantik. Ayo kayak Bu E ya. Iya, lah nek kae putune sapa? Ki lho, Dik. Kayak putune Pak Mus. Yuk. Katresnane wiratmaya. Ati nampite. Keluarga besar Mampa.
Panjenengan kagungan panggudane katresnan pun rawuh. Bablas panggudane katresnan masih. Syukur. Katresnan ning mirat kaya dinampi ning lara srihunik. Senadyan wekasanira Kene Mas. Dura lawe Adipati Tuban panggodane katresnan. Monggo Bapak. Pak Slamet Pak RT. Asyar. Biyen aku ra wis kontrol kebae panggoda bebasan wajib panglo peteng dedetan apa bertan rinoso Pakno wong ayu mbok aja bingung atum lawong sateman anjleng kaya wong kelangan bentuk wekasan ning Bapak sinten asmanipun? Mas Bagus. Niki Pak. Elsi ngatek. Mas Bagus juga. Le, Pak, kayak sing ujung sik keri siji ke, Pak. Mas apa jenenge ke, Pak? Mas Bagus, ngatek Mas Bagus. Monggo jumeneng Mas Bagus. Nah, Oh, jumeneng. ini Mas Bagus yo jenenge. Niki Pak Bos. Nah, dadak isin-isin to Mas Ya, Bagus. ayo ngatek kabeh para Elsi, Rana Selinggo. Ah. Tak suwon marang sliramu Ayo, Mas Bagus. mbok jelali janji prasetyamu tresnaku kang satu tetep tulus ngrenggani jiwaku. Tiris Kang, Mas Bagus. Mas Bagus, monggo. Mas Bagus. Iki bos besar, Ayo, Dek. Mas Bagus. Biyen aku ra wis kandha jroning kebrayan kebae ngepanggoda bebasan wanci panglo batang dedetan mbok bertan dinoso Bos Marioto, asik. Juragan Travel ternyata. Bos Marioto. Bos Marioto, Dek.
Mas Marioto Juragan. Jarane nganu, katanya mau jalan-jalan ke Bali. Lagune apa to Mas Marioto? Ninggal katresnan. Langsung rasa nganggo suwen. Tak suwon marang sliramu. Ninggal katresnan. Monggo Bajene. Ninggal katresnan. Mas Marioto. Mbak Maria, Mbah Rejo Wijaya. Nangis sajroning atiku. Nangis kok Mas Marioto ninggal aku. Monggo Pak De. Apa sliramu ora krasa? Aku kudu sembah karo sapa? Monggo Pak De. Demi Unger. Ya Allah Dek bagus, iki balung sepuh lho Dek, nganti ngap-ngapan lho, Pake lho. Dek, Dek bagus. Si Monggo. Aja. Ojo lali bawele. Setya satumu nganteni nganti saelingmu. Mas Marioto tarik meneh.
bos Mas perizin Pak. bos. Nah, begitu. Ayo Mas Bagus. Enggak apa-apa, yang penting nanti terus. Yalah, ya. Iya. Aja lali